Leres putune Mbah Supriyadi. Nggih, Mbah Supriyadi Blitar niku peta. Nggih. Fotone wonten. Oh nggih. Nggih. Ngapunten derek Nggih. mirsani. Mbah Supriyadi masih hidup. Ngelek jere kula nggih tasik wong mboten mati, mboten ilang. Nggih, jenenge akeh. Nang kene iki lho laku. Ibu ini di rumah sendiri, Bu? Nggih, garwane kula tas kondur mawon. Ibu kula nggih tentara, bapak kula nggih tentara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Sagung Dumadi kalis ing rupeto nir ing Sambikolo. Di kesempatan kali ini saya akan mengajak teman-teman untuk berkunjung ke sebuah tempat yang mana ini merupakan sebuah rumah yang berada di tengah hutan ya. Ini jauh dari pemukiman warga, hanya satu ini rumah yang ada di sini dan tepat sekali berada di tengah hutan. Akses jalannya sendiri cukup sulit ini, Bolo. Nah, kami perlihatkan di sekelilingnya ini hanya jalan setapak seperti ini. Lalu kita akan menuju ke rumah milik seorang nenek yang hidup sendiri di tengah hutan ini. Nah, seperti ini ya lokasinya. Dan yang paling unik sekali, konon beliau merupakan cucu dari pejuang peta yaitu Supriyadi. Nah, kita kenal bahwa Supriyadi berada di wilayah Blitar, namun kali ini kita berada di Gondang Mojokerto ya. Nah, kenapa bisa berada di lokasi ini ya, Bolo? Mari kita akan tanya ke ibunya. Nah, seperti ini rumahnya. Assalamualaikum, Ibu. Nggih, alhamdulillah. Asmane sinten, Bu? Bismillah. Ismillah. Nggih. Dipanggil Mbah Mila ngoten nggih? Nggih. Yuswane pinten? Siswane kirangan 7 gangsal paling. 7 sekawan. Nggih. Leres putune Mbah Supriyadi. Nggih. Mbah Supriyadi Blitar niku peta. Nggih. Wonten buktine napa, Bu? Nek jenengan Putune. wonten nggih. Oh, mboten rahasia niku. Oh, niku rahasia nggih. Tapi foto-fotone tasih. Fotone wonten. Oh, nggih. Nggih. Ngapunten derek Nggih. mirsani. Niki. Oh, ini ya, Bu. Terus niki Jamiatul Taqwa Ilallah. Niki jeneng saniki sik disinyitne niki jeneng niki. Oh, ini. Ini apa, Bu? Ini, Bu. Nun, Niki, yang ini, Bu. niki nggih lambang Lambang Jamiatul Taqwa Ilallah. Taqwa Ilallah. Nggih. Yang diikuti Mbah Supriyadi itu ya. Nggih sing damel gendera Mbah Supriyadi. Oh, nggih. Terus niki napa niki? Niki nggih Mbah Supriyadi tapi sik urung muncul wonge.
Tapi muncul ning engko siji pulau Madura, ning Madura. Mbah Supriyati masih hidup. Ngelek jere kula nggih tasik wong mboten mati. Ibu nate panggih. Oh, lek kula nggih semerep. Tapi lek lintune nggih jerene wis mati. Nggih kula ning lek ningali lek omong-omongan. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Koncine mriku. Nggih, nggih. Ibu ini di rumah sendiri, Bu? Nggih, kalih yoga niki tas niki. Tas king Jawa Tengah. Yoga kula. Yoga sing ragil. Nggih. Garwane jenengan? Garwane kula tas kondur mawon. Oh, tas kondur. Kondur mati lek umume. Nggih. Nembe Nggih. Tase 2025 kalau wingi. nggih. Oh, asale mboten enten tahun 20. Bojo kula. Nggih, nggih, nggih. Nah, Mbah Supriyati itu berarti dari bapaknya ibu nggih. Mbahnya dari ibu. Nggih. Waktu kecil. Ibu kula nggih tentara, bapak kula nggih tentara. Ibu bapak tentara. Nggih, lek bojo kula mboten wong tani. Waktu ibu kecil ini, Bu Mila kecil. Nggih. Bapak kula Apa pernah lihat Mbah Supriyati? Oh, nggih, teng mriki napa? Saniki maki ganti ngoten nggih. Mriki pun ganti pun mriki. Pak Supriyati kan dalamnya Blitar nggih. Nggih. Terus diduga hilang ngoten. Tapi Mboten ilang. nggih, Nggih. bersembunyi. Jenenge Pak Karno. Mari Pak Karno. Jenenge akeh. Jenenge Pak Karno. Tak terus nih di aku. Kenapa, Bu? Enggak apa-apa, Bu. Jadi banyak namanya. Ada berapa? Berapa nama kira-kira? Pak Soekarno 1. Jenenge Sukadi, jenenge Pak Sukadi. Soekarno iku. Nggih. Ibuke Bali, bapake Blitar. Bapake Surabaya. Terus Mbah Supriyati ini jeneng dilempit karo Pak Karno, anak Pak Karno, anak Mbah Supriyati. Lek Pak Karno ganti kursi ya Mbah Supriyati muncul, tapi ya wong cilik. Kok bisa sampai di Mojokerto itu gimana cerita ibu dulu? Trawulan kuwi. Oh, di Trowulan. Trawulan nek bangunane to. Nggih, nggih, nggih. Sateke ora bocah saiki ora roh, ora ngerti. Nang kene iki lelaku. Oh, ngoten lelaku. Terus ke Blitar itu ke siapa, Bu? Mbah Supriyati setelah Yo keh lho jenenge Pak Karno. nggih, nggih. Pak Karno, Mbah Supriyati. Terus Kadidul Salam, Mbah Subali, Mbah Maknani. Nggih. Jenenge diterusne. Terus Margono, Eneng Besek Purwosari. Terus Mbah Maksum, jenenge wong sitok ku mau. Nggih, nggih. Berubah-ubah. Terus Mbah Maksum lek ora turune ya ora roh. Nggih, nggih. Mbah Maksum terus Mbah Supriyadi. Terus saiki Mbah Adam Imamadi. Ganti ning Madura. Di Madura mana, Bu? Kabeh wis dituki omah, wis dinggeni omah. Ning Madura iki gawe jeneng Madura Ki Agung Wangsa. Tasih Sugeng. Teng
Tiange tasih Nggih, ning Sumenep Ki Agung Wangsa. Terus ning Bangkalan Mbah Kolik. Gak enek to, lek wis mati to Mbah Kolik. Mbah Khalil. Nggih, pun mati to Kolik lek kula lek kula ngarani. Terus ning di ning di Pamekasan. Jenenge loro kuwi terus sing sitok kuwi jeneng Mbah Adam Imam Mahdi. Eneng Sampang. Saiki sik ijik. Tapi lek ditekoki kuwi ya mbok ndak tahu ngono. Oh, ngoten. Sinten wau? Cara Madura, Mbah Adam. Mbah Adam nggih terakhir niki. Nggih. Tasih Mbah Adam seger ngoten Pak Supriyadi. Mbah Supriyadi nggih. Mboten enten lek ditekoki nggih kirangan ndak tahu ngoten. Maksudnya Mbah Buyute jenengan niku wau. Nggih, mboten ngerti, mboten tahu ngoten. Lek tekoni mangke kabeh ora jure ngene iki ora Mboten ngaku. Mboten ngaku. Tapi golek mendalem lek ngomongne anu ngono, mara sing pethuk-pethuk neng aku iki ndeke kentongan. Pusakane kentongan neng Medion. Kentongan. Arepe diboyong arek Trawulan dhewe engko bengi rene paling. Arep boyong kentongane tapi ora digorene ndek Trawulan kok. Terakhir panggih Mbah Supriyadi kapan, Bu? Umur berapa? Kula. Nggih. Anakku wis aku ya kecilik ya petuk Mbah Supriyadi. Ditinggal Mbah Supriyadi umur pinten? Mboten mati. Nggih, maksudnya ditinggal duki Mojokerto terus pindah ten pundi niku lho. Maksudnya mboten 2004 terakhir panggil. Terus bangune Suramadu itu Nggih. jarene dadi insinyur to kono. Terus dadi insinyur bangun Suramadu. Terus aku neng Madura keliling. Terus Mbah Supriyadi gawe jeneng IR, tapi ora muni IR Soekarno no gak gawe insinyur jenenge. Jadi terus aku meneng ae ning kene. Oh, ngoten meneng wis meneng kabeh meneng ngono. Tiange ngoten. Nggih, cerai jamane. Wonten pesan-pesan Mbah niku ten jenengan sing mungkin tasik jenengan inget. Enten pesenane tapi ya rahasia. Rahasia. Sing sifatnya umum pripun? Maksudnya tentang Indonesia niki. Ya wis pokoke temen jujur ngono ae wis bener. Udah terlalu banyak bicara hal lain gitu. Nggih mboten. Terus kehidupan sama istri Mbah Buyut Estri ditinggal napa diajak ten Madura mriku? Oh, ditinggal. Ya rapi neh ning kono. Rapi ning Blitar ya nek ning ya ning Blitar. Ning jenenge Birawa bendina tak paterkai anu ya ten daerah Birawa. nggih. Birawa kecamatan pundi niku? Ya Birawa, kecamatan Birawa. Nggih, dadi bupati ning Blitar Nggih. Tasih sambung mboten Bu kalih Mbah Supriyadi jenengan? Nggih sambung, tapi nggih sakniki nggih ngeten. Mboten damel rahasia. Ganti jenenge nggih pun nggih rahasia. Nggih, molah malih nggih. Terus Bapak Ibu di Sumarehaken ten pundi? Bapak kula, Bapak Ibu jenengan nggih. bapak kula ngiring wong Tramigasi ning Kalimantan Barat. Ibu kula niki Sumaring niki. Ten pundi? Teng burine musala teng Ten mriku. Nggih niku yugane Mbah Supriyadi langsung jenengan putune nggih berarti. Nggih. Oh ten mriku makame.
Nggih ibu kula. Nedhi disumareaken mriku. Nggih wong tumut kula Oh, terakhir nggih niki griya pertama nggih. Nggih. Pinten saudarane jenengan? Kula namung setunggal. Oh, lah nggih, nggih. Lek rakyat kula 7. Teng Surabaya daya. Nggih, nggih. Terus kula ajenge oleh bojo sing Ponorogo ninggal bojo kula. Nggih kaya Bu Mega niku. Bu Mega bojone sitok kan. Bojone bapake Bagas kan. Nggih, nggih. To. Terus ibuke bapake Ramawati Tope Kemas. Nggih kathah. Wonten tinggalane ibu sing kados tinggalan kuno ngoten niku. Ibu jenengan pegangane misal pusaka napa? Mboten ngerti pusaka mboten Nek wejangan-wejangan Jawi menawi nggih, tapi Nate. nggih mboten diturunaken jenengan. nggih, tapi nggih rahasia teng anak putu ngoten niki nggih. Oh. Nggih, mboten teng anak putu keng Mbah Supriyadi niku nggih tiyang sedaya beat ngoten. Wingi nggih tiyang Surabaya golongan wong PDI jabatane mriki wingi. Tiyang gangsal wingi mriki. Cobi ningali niku napa? Makam ten ibu jenengan. Nggih monggo. Oh, nggih. Jadi dikubur di sini. Nah ini kok rumahnya sendiri gitu Bu? Nggih kirangan wong isane tuku ning pinggir kene Oh ngoten. sing ngriku nggih wong Surabaya. Sing niki mboten. Niki ibu kula. Oh niki. Sing niki rakyat kula, sing niki maratuwa kula. Niki rakyat jenengan. Nggih. Niko? Maratuwa. Ora sepa. Nggih wedok. Dadi ibu kula nggih. Ten mriki Moro Sepah sing seteri teng mriki. Niki rakyat kula. Jenenge Slamet. Mbah Slamet. Nggih. Mbah Saikem terus niki Mis Ratun. Sing yogane Mbah Supriyadi niki Mis Ratun. Mis Ratun. Yuswa pinten pecah? 300 Meh sami mbok kula maratuwa kalih ibu kula. Nggih. Wong polahe meh. Tapi lek ninggal maratuwa kula niku tasih 2003 pira 17 lek ibu kula nggih niku. Saderenge yuga sing ragil ten mriki nggih kiambekan ngoten Bu. Nggih. Terus kados nedha pados napa-napane pripun Bu? Kan tebih ngri tebih toko tebih napa niki? Nggih. Tumbas yogane mandap rumiyin. Yogane teng Peken. Yogane wadian teng Peken. Oh ngoten, tetep mriki nggih ben dinten. Nggih, ben dinten nggih. Napa? Nggih, bendina blonjo lek blonjo. Tapi nggih yogane ing blonjo kula mboten. Nggih. Wingi anak buahe sing dhisik-dhisik nika Mbah Supriyadi sedaya mriki wingi. Sawa sepuh ngoten Bu? Nggih mboten nggih. Nggih umur 55 ya umur swidak mriki.
DPR mau Surabaya Oh, sing golongan wingi. nggih nggih. Sembah nuwun nggih atas waktu kali cerita tentang Mbah Supriyadi. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Ngapunten ganggu wedale niki. Hmm.